Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarifnya yo. Oma modern. Ukurannya 5 kali rolas, harganya 220 juta. Nang buri kome ya. Saya langsung ya, tarifnya oma. Nah sebelah ngarep kene iki sebelah kiri kene iki iso oleh pagar slidingan ya. Sebelah kanan kene iki iso ana pagar taneme sampai ana roster nang isor iki yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, sebelah kiri kene iki nggone area karpote, engko mobil apa sing iso mlebu pengen tepak yo. Ndukure wis oleh kanopi sisan yo. Nah, sebelah kanan kene iki ana krane ready. Kare nguntir tok. Cara ngono kena gawe ngumbah sepeda utawa mobil nang kene yo. Nang ngarep iki fasad depane iki ana keramik sisan ambek ana batu alami ngene. Cara ngono didobeli yo. Ana keramike ambek batu alami. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Kita halaman depane mlebu mrene langsung. Ha iki. Hop, sih Mas, sih. Kusen rek. Aluminium yo. Rai gak tegas yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene nang gone area ruang tamune. Ndukure drop ceiling iki yo dhuwur ngene yo. Ben apa? Ben gak panas nek awan yo. Nang kene iki ana jendela sisan iso dibuka tutup. Oksigene mlebu metu ben lancar. Nang ndukur iki ana kaca sisan. Ge apa? Ge penerangan nek siang hari yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene, lurus mrene sik. Nah, iki nang gone area ruangan tengah cara ngono enak yo. Ben rasan-rasan lagi ambek keluarga, ben gak krungu wong sing nang jaba yo. Nah, saiki lurus mrene iki nang gone area kamar tidure. Kamar tidur pertama sing langsung menghadap nang area karpot iki jendela sisan ready iso dibuka tutup ben osigene mlebu metu ben lancar. Nah, ben apa? Ben gak sesek napas. Nah, langsung memburi mrene. Iki belok kiri mrene. Nah, iki nang gone area kamar tidur kedua wis koyo ngene iki modele yo. Ah, saiki langsung lurus mrene. Ha iki. Menggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang kene iki tempat dapur. Cara ngono masak apa nang kene? Ben apa? Ben gak karo tangga utawa tamu yo. Nah, nang kene iki ana angin-angine gampang. Gak ngarang mulek. Nah, nang ndukur iki ana penerangan yo. Nek siang hari, cara ngono menghemat listrik. Nah, kene tempatnya area laundry room sisan. Iki krane ready kari nguntit tok. Ah, langsung belok kanan kene. Nah, iki nang gone area kamar mandine yo WC-ne jongkok kena nglatih sikil. Iki shower ready ambek krane. Nah, saiki langsung tak critani nang ruang tengah kene yo. Iki mangko omane regane 220 juta. Ukurane 5 kali rolas. Untuk 10 lokasi bandine wis mereka apa tek kamar jeneng. Wis suwene gak sesuai mbleng penjuk. Pedal nih Mas. Beri.